Paparan merupakan dilangkung rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poro pini sepuh, sesepuh haji sepuh ingkeng tansah kula bekteni, poro alim ulama bapak kiai ingkeng rinten dalu tansah anggegulang piwulang suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah poro pangemban pangembating brojo satriyaning negari ing wewengkon kelurahan Sindumartani kapanewon ngemplak Kabupaten Sleman ingkang dhajinu darsono sang yaning para rawuh kakung putri ingkang wiranting pakurmatan ugi ingkang nampi nugrahaning Gusti Allah keluarga ageng Bapak Min Suratno Ibu Tri Wahyuni ugi keluarga ageng Bapak Sri Kestining Lelono dalasan Ibu Umi Fauzia. Nuwun keparenga kula ambuka wiwaraning suka wenganing wicara duwaraning kondo minangka jejering pamyawara kadhawuhan tining ingkang hamengku gati Bapak Min Suratno. Dalem nika kepareng dherekaken laksitaning upacara mitoni utawi wonten ingkang mastani tingkeban kagem putra Bapak Min Suratno Ibu Tri Wahyuni ingkang sampun kagarwa dening Mas Aji Asa Lelana Buana sarjana matematik ingkang sesilih Mbak Ledi Wahyuning Ratri sarjana akuntansi. Dene dumugi titi wekdal menika Mbak Ledi sampun bobot utawi ngandhek calon punang bayi lan kaleres sampun kirang langkung 7 wulan. Wonten ing adat Jawi ingkang asring dipun tindakaken dening para pini sepuh dipun adani upacara tingkeban utawi mitoni. Sedaya wau kinarya nyenyadong sih pengayomaning Gusti Allah. Mugia ponang bayi ingkang dipun kandhut dening Mbak Ledi ing tembe ngantos dumugi titik wekdalipun saged mijil utawi kalairaken kanthi wilujeng selamat cepet jangkep menika panuwunipun. Netepi adan widi-widono sedaya sampun rinacik dening kulawarga sedaya wau amung kinarya nyenyadong sih pengayomaning Gusti Allah. Dene ing wekdal kepengker kala wau sampun ugi kapurwakan kanthi panyuwunan donga 7 surat. Nggih sedaya menika sarwa 7. Mugia calon ibu, calon bapak tansah ugi jabang bayi ingkang kekandhut tansah pinaringan pitulungan dening Gusti Allah. Ngantos dumugi titi wanci ing mangkih mijil ing jagat padang. Bapak ibu ingkang kinurmatan kanthi tansah nyenyadong sih pengayomaning Gusti Allah ugi ngunjukaken selawat lan salam wonten asal dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu menika laksitaning upacara mitoni utawi tingkeban Mbak Ledi Wahyuning Ratri kapurwakan sumangga sarengan murwakani adicara kanthi waosan umul kitab Al-Fatihah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, Bapak Ibu ingkang nembe rawuh monggo katuran lenggah sawetawis adicara utawi pacara siraman tumuli badhe kapurwakan. Kanthi ing mangke Mbak Ledi badhe ngaturaken sungkem dumateng ing garwa Mas Aji Asa. Wonten ing
adat Jawi utawi wonten ing kabudayan Jawi setunggal patuladan menika langkung sae, langkung ageng nilai utawi menapa paitahipun tinimbang sewu tetembungan. Dados calon bapak lan calon ibu menika badhe paring patuladan dumateng jabang bayi, wonang bayi ngang wonten ing kandhutane ibu kanthi jejering garwa, jejering putri caos kurmat dumateng ingkang kakung. Sumangga katuran Mbak Lady tumuju wonten ing ngarsanipun Mas Aji Yasa kanthi dening Bu Fitri. Katur Kang Mas ingkang tuhu son bekteni kula sowan ngarsa ngaturaken sungkem bekti tansah nyuwun pangayoman minangka jejering pangarsaning Bale Wisma imaming kulawarga Mas Aji Yasa nampi bektinipun ingkang garwa salajengipun kakanthi sowan ing ngarsanipun ingkang Rama lan Ibu ing ngarsanipun Bapak Min Suratno dalasani Putri Wahyuni mangke kalajengaken ing ngarsanipun Bapak Sri Kestining Lelono dalasan Ibu Umi Fauzia. Duh Rama lan Ibu kula Pangestu saking Kang Rama lan Ibu. Bekti dumateng tiyang sepuh kekalih minangka wajibing gesang. Tiyang sepuh ingkang wis kinarya lantaraning tumuwuh ing Madya Wada. Donga pangestunipun tiyang sepuh kekalih ingin tansah minangka kekiatan anggenipun kekalihipun Mas Aji Yasa Lelana Buana dalasan Mbak Lady Wahyuning Ratri mapaki gesang beberayan lelumban ing samudraning gesang beberayan agung dini wontening wekdal menika dumugi ngedal menika Gusti Allah paring amanah. Ponang bayi ingkang ing mangke wis ana ing kandhutaning ingkang ibu Mbak Ledi. Lan ugi wis dungkap 7 bulan. Kirnaryo cehno raos syukur wonten asal Gusti Allah dini kekalihipun pinaringan amanah
putra putri geng ing mangkih kagondho dadosa putra ingkang soleh lan solehah lan ugi nyenyuwun wonten rasa dalem Gusti Allah ngantos dumugi pancinipun punang bayi linairaken ing jagat padhang tansah pinaringan kawilujengan wilujeng slamet cepet jangkep lan ing tembe saged minangka rerengganing bali wismo saged adalem adamel mongko king poro pini sepuh ingkang eyang ugi tiyang sepuh kekalih lan kulawarga kalajengaken ibu Tri Wahyuni dalasan ibu Umi Fauziah tetawi calon mbah putri saking punang bayi ingkang tasih kakandhut dening Mbak Ledi ngracik tirta tingkep ingkang ing mangke kinarya siraman Mbak Ledi rinacik tirta tingkep ingkang wis pinilih dening kulawarga sumber toya ingkang nggadahi sejarah lalu ki angsar ingkang sae setunggal saking masjid Pak masjid Patok Nagari Sendang Joho Lanang tentu kemawon awit menika minangka ciri saking warga ing Joho Lanang ugi kapendet Mas Toyo saking masjid Sultani Ploso Kuning Ngaglik Sleman ingkang angka tiga saking Masjid Jami Anur Melangi Gamping Sleman ugi toyo saking tok Masjid Nurul Huda Dungkilan Kasihan Bantul saking Masjid Adoro Jatun Babatan Banguntapan kaping 6 Masjid Takwa Wonokromo Pleret Bantul lan ingkang pungkasan angka 7 kapendet saking Masjid Gede Kauman Ngayogyakarta ugi tinoto lemek saking ron-ronan ugi pitung werni antawisipun wonten ron kluwih murih ponang bayi ing tembe dadya wong kang linuwih wonten ron alang-alang tinepino saking alangan sawiji apa ugi wonten ron waringin mugi bisa dadi pangayomaning kulawarga lan ugi sak padha padhane ngurip sampun kepareng lenggah ing panti Pasiraman Mbak Ledi Wahyuning Ratri wonten keparengipun dumateng pini sepuh ingkang sampun kabiji kasuwun paringipun berkah siraman ingkang winanting pakurmatan Ibu Tiah kepareng murwakani paringipun tirta siraman dumateng Mbak Ledi nyenyadong sih pengayomaning Gusti Allah ingkang gelar jagat Ibu Tiah murwakani paringipun siraman tingkep mitoni tirta siniram ing mustaka lumeber ing jojo waroto ing saranduning sarira resik lair lan batine
temah ing tembe wis samekta nampi nugrahaning Gusti Allah. Punang bayi inggih udal menika wonten ing salebeting kandhutanipun Mbak Ledi. Linairaken ing jagat padang kandhi selamat cepet jangkep. Matur nuwun Ibu Tiyah ingkang sampun kepareng murwakani paringipun berkah siraman dumateng Mbak Ledi. Salajengipun kepareng calon Mbah Putri Ibu Tri Wahyuni min Suratno nglajengaken paringipun siraman dumateng ingkang putra. Ragi cepet Bu, sak sep sak sep. Selamat cepet jangkep, selamat cepet jangkep, selamat cepet jangkep. Nggih, salajengipun nyuwun gungan calon Mbah Putri ugi Ibu Umi Fauziah kepareng lajengaken paringipun berkah siraman. Anak kidung rumaksa ing wangi teguh ayu luputa ing lara kalajengaken nyuwun gungan calon Mbah Buyut menika Mbah Surajimah. Nyuwun paringipun donga pangestu dumateng ing wayah. Mugia pinaringan wilujeng lancar gangsar nampi nugrahaning Gusti Allah. Putra utawi putri ingkang ing tembe saged ndadosaken mangka king penggalih inggih Rama lan Ibu lan ugi kulawarga para pinisepuh. Matur nuwun Mbah Surajimah. Salajengipun nyuwun gungan ugi calon Mbah Buyut menika Mbah Suharni paringipun berkah siraman dumateng Mbak Ledi. Luputa bilahi kabe jim setan datan puron paneluan tan ono wani miwah panggawe ala gunane wong luput. Matur nuwun Mbah Suharni sampun paring berkah siraman dumateng ing wayah Mbak Ledi. Salajengipun nyun gungan Mbah Sumarse kepareng ugi paring berkah siraman dumateng Mbak Ledi. Geni atemah han tirta maling adoh tan ono ngarah ing mami kuno tutuk pansirno matur nuwun katur dumateng Mbah Sumarse yang sampun kepareng paring berkah siraman dumateng Mbak Ledi. Salajengipun nyuwun gungan Mbah Wahani
Mbah Wahani keparang mugi paring berkah siraman dumateng Mbak Ledi. Matur nuwun Mbah Wahani. Sampun paring berkah siraman dumateng Mbak Ledi. Nyun gunggan malih katur Mbah Tiyah utawi Bu Tiyah. Mungkasi paringipun berkah siraman dumateng Mbak Ledi kalajengaken kanthi mecah siwur. Milo siwur ingkang kaginakaken kagem siraman niko mboten namung siwur kados ingkang wonten, namung menika saking kelopo ingkang tasih wonten kelapanipun. Minangka nggambaraken guwa garbaning ibu. Ingkang ing samangke ing wedal menika kinarya sasana Yoga Broto utawi papanipun Ponang Bayi Atmajanipun Mas Aji Asa lan ugi Mbak Ledi Wahyuning. Sampun dipun pecah dening Ibu Tiyah siwur ingkang kala wau kagem siraman Mbak Ledi. Mugia gangsar Ponang Bayi ing tembe linairaken ing ngalam Padang menika. Kalajengaken Ibu Tri Wahyuni dalasan Ibu Umi Fauzia ing mangke maringi toya saking kendi ingkang winastan muloni utawi paring toya wudu. Toya kagem wudu Mbak Ledi. Sasampunipun telas kendi badhe pun pecah sesarengan mangke pun cepeng sesarengan Bu Tri kalian Bu Umi Fauzia kula abali saking riki. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun mecah kendi ora mecah kendine nanging mecah pamore putriku Ledi Wahyuning Ratri. Mugia pinaringan lancar gangsar. Alhamdulillah sampun pun banting kendi. Ini pun tingali Mbak Winda. Nika jenah mungkin arya tetenger iki pucuke iki ana sik gempil gitu. Ya muga-muga cewek sesuk. Nek ora gempil niku lanang. Ya menika namung menapa? Namung kinarya ira-ira nginten-nginten sedaya saya menika mijak pun paringi kakung menapa putri badhe pun tampi kanthi
remening penggalih dening Kang Rama lan Ibu. Nggih, paripurna. Muloni lan ugi pecah pamor salajengipun badhe katindakaken brojolan lan teropongan. Nggih, badhe pun paringi kain ingkang saking pitung warni menika winastan letrek. Teropongan ingkang ing mangke teropong menika badhe dipun dawahaken wonten sak lebeting kain ingkang dipun agem dening Mbak Lady. Teropong wonten ingkang sampun pirsa Bapak Ibu menika ingkang pun asta Bu Umi menika teropong nggih piyayi rumiyin menika menawi teropong menika kaginakaken kagem nenun nggih kagem nenun. Terus menawi nenun menika menawi dereng rampung setunggal lembar menika dereng saged kesah wonten pundi-pundi. Terus tunggaling padatan ibu-ibu menika ingkang damel. Mila kaginakaken teropongan menika nggambaraken menawi benjang utawi nggih wiwit sak menika ugi wiwit tasih punang bayi menika wonten ing kandhutan menapa malih benjang sampun linairaken wonten ing jagat padang menika angin pun gula wentah kedah teliti nastiti ngati-ati permati ya menika kados dene menawi piyantun rumiyin nenun menawi dereng tuntas setunggal lembar dereng saged pun tilar nggih monggo pun nggih teropongan katindakaken Bu Umi nggih lair procot lancar selamat cepet jangkep nggih Bu Tri iki ndawahaken tigan menika minangka wiji dadi atus antawisipun Mbak Lady Mas Ajiasa menika wijinipun dadi ing mangke atus kagungan putra putri minangka nglajengaken sejarahipun kulawarga. Paripurna salajengipun sasampunipun teropongan lan brojolan oh mirsani rumiyin mangke calon Mbah Kakung menika badhe nindakaken sigaran. Nah, sigaran menika wonten wujudipun degan ing mangke badhe dipun nggih plathok wonten nggih dipun plathok dening Pak Min calon Mbah Kakung nika ugi minangka menapa minangka ngira-ira nginten-inten minjang ingkang wayah menika Kakung menapa putri nek le mlathok mangke wis dipermati tenan wis dipener-penerke tengah kok ya mlingse niku biasane lahiripun Kakung ning nek iso kres tengah bener niku nggih mbok menawi mangke badhe pun paringi calon wayah putri monggo siap-siap Pak Min ditenerke tenan niku aja nganti obah dhisik nggih bismillahirrahmanirrahim. Nggih sampun ketinggalan kok ya tengah bener nggih. Orang tamling saya. Jadi menawi rakyat tamling saya menikah perakiraan ni pun menikah Kakung. Neng ya, mes di USG, mes aiki, mes teknologi ni mes luwe canggih kah. Jadi matur nuwun. Ingkang bahkan badhe pun paringi Kakung putri ditampa matur nuwun watone selamat jangkep. Ini pun lahiraken kanthi normal cara sak menikah. Jih, sak sampun menika monggo Mbak Lady Kakanti gantos busana langgung rumiyin.
kepareng gantos Dusono calon ibu ingkang kula wau sampun purna ngene pun nindakaken siraman sinambi bapak ibu ngresepi pasugatan kepareng ugi caos atur malih bilih laksitaning upacara mitoni utawi tingkeban menika sampun dipun tindakaken dening para tiyang sepuh ing tanah Jawi menika simbah-simbah rumiyin wiwit zaman Kediri nalika ingin jumeneng noto utawi jumeneng ratu rumiyin asma Prabu Jayabaya. Dados rumiyin miturut cariyosipun menika wonten salah setunggaling kawula ingkang nama Niken Satingkep. Namung ngantos kaping wungsal wangsul keporo ngantos kaping songo menika cariyosipun menika mboten nate saged nglairaken punang bayi. Nah kalau semanten lajeng suwan wonten asanipun Sang Prabu Jayabaya nyuwun pitedah kedah kados pundi. Lajeng pun dawi siram saking toya tuk pitung sumber. Dan menika ingkang winastan gandeng ingkang nindakaken rumiyin nama Niken Satingkep pramila lajeng pun wastani tingkeban. Sedaya wau amung anggadai ancas anggadai tujuan minangka nyenyuwun ndedonga wonten ngasanipun Gusti Allah supados lairipun ponang bayi ingkang sakmenika tasih wonten ing kandhutaning calon ibu utawi tasih wonten ing guwa garbaning calon ibu ingkang sampun jangkep pitung wulan ngantos binjang dumugi titi wekdalipun sangang wulan sedasa dinten menika pasipun menika saged pinaringan kawilujengan linairaken kanthi lancar gangsal kanthi selamat cepet lan jangkep. Nggih menawi ibu-ibu menika menawi proses badhe nglairaken putra-putrinipun ingkang pun suwun nggih ingkang cepet bukaan siji njur loro njur telu njur papat lima enem pitu wolu sanga sedasa nggih ngantos bikaan sedasa menika panuwunan ingkang pun pinuwun menika lair kanthi normal. Mila jejangkeping upacara mitoni menika werni-werni ingkang wujud sajen. Dados menawi wonten tetembungan sajen menika kok mboten kok iki dinggo sing mbau reksa dinggo demit utawa dinggo sing ora ketok menika sinipun mboten ngaten menika. Sajen estunipun ugi minangka donga. Mbok bilih sewu tembung kula wau sampun matur. Sewu tembung anggenipun donga dremimil menika menawi dipun wujudaken dening mbah-mbah rumiyin tiyang Jawi ngagem sajen menika namung cekap setunggal kemawon upaminipun. Mbok bilih wonten ing antawisipun sajen-sajen menika wonten tumpeng. Nggih, tumpeng menika minangka imaming donga tumuju ing pangeran. Sedaya wau katindakaken amung tumuju dhateng Gusti Allah ingkang murubing jagat. Panyuwunipun tiyang sepuh, panyuwunipun kulawarga sedaya menika ponang bayi ingkang tasih wonten ing guwa garbaning ibu menika binjang lairipun kanthi pinaringan wilujeng. Mboten wonten kirang setunggal menapa. Menika pun wujudaken kanthi sajen.
wonten wujudipun gedhang raja. Ugi pinuwunan gadang ugi manggih raharjo. Raharjo niku ya manggih slamet. Ugi saged pun wertekaken murih gesangipun calon utawi punang bayi ing tembe kados dene utawi kadunungan sipat-sipating raja ingkang berbudi bawa leksana sugih bondo bandu sentono ingkang pun suwun ngaten menika asih marang sapodo-podo menika wonten gedhang raja wonten wujudipun cengkir gading ingkang dipun gambar menika gambaripun Kamajaya Kamaratih Pak Men nggih Kamajaya Kamaratih oh Janaka Sembadra nggih Janaka Sembadra nek lahir kakung pami lahir kakung menika supados nggadahi sifat kados Arjuna Satrio Pandhawa ingkang sekti mandraguna bagus pasuryane pinter utawi kagungan kasekten ingkang linangkung lan ugi tansah asung dharma bekti dhateng panggesangan agung upami lahir putri dadoso ibu kados Dewi Wara Sembadra ingkang tansah asih saged kula wentah putra putrinipun lan Dewi Wara Sembadra menika ingkang binjang saged nurunaken lajengaken ratu ing tanah Jawa kas panyuwunanipun binjang calon punang bayi menika ugi saged dados piyayi ingkang pinunjul kados dene para-para mimpuna para winasis ingkang kala wau kasuwun berkahipun toyanipun saking sumber utawi saking sumur ing masjid-masjid ingkang menika anggadhahi sejarah sejarah katindakaken dening para-para linangkung. Dene wonten wujudipun jenang-jenangan, jenang menika minangka lambanging gesang kamulyan. Wonten jenang baru-baru nggih. Gandeng kene rada adoh. Babare wong loro, Mas Adiasa Mbak Ledi. Gula wentah putra menika kedah kompak antawisipun bapak lan ibu, rama lan ibu. Mboten namung kewajibanipun ibu kemawon, ugi mboten namung kewajibanipun bapak kemawon, namung menika kedah mat sinamadan makarya sarengan antawisipun bapak lan ibu. Menika pun lambangaken jenang baru-baru. Niko salah setunggalipun kalau wau wonten jenang procot. Nggih, niki mboten saru nggih, Pak nggih. Jadi menika gambaraken ta panyuwunan minangka dalan lahiripun calon bayi menika minjang saged sampurna, dados medalipun saged dicara sak menika normal. Niki wonten kupat kupat procot iyan niki senajan namung bentuk kupat ini nggih ndonga kala wau ndremimil sewu tembung namung pun wakili setunggal nika menawipun suwun minjang mugi-mugi putra calon putra menika saged lair linairaken ing jagat padang menika kanthi selamat kanthi normal normal menika kados pundi normal menika menawi bayi menika lairipun nggih saking mustaka utawi sirah rumiyin lah menika pun gambaraken ngaten menika niku dalane bayi terus ana abon nah menika menawi bayi normal sampun bikaan sedasa menika mangke Bu Bidan utawa Mbah Dukun menika ningali menika sampun wonten anu ketinggal embun-embunipun ana rambute lah niku rambut bayi niku dite rambut tiyane niku Pak rambute bayi lah niku panyuwunan supados lahiripun normal. Niko namung pun wujudaken kupat plethek ngeten menika. Menika setunggaling panyuwunan, seling donga dumateng Gusti Allah cara mbah-mbah rumiyin.
wonten wujudipun wanika sing gede banget niku wonten bligo lan waluh niku nggih. Menika wonten momoan ugi kagem sajen ugi. Mbah sajen yo gondonga iku ora kok dikekke gendruwo mboten. Niki ndonga bligo waluh blik blik saking balik. Dados panyuwunan menawi menjang konang bayi menika sampun balik bligo sampun dewasa. Waluh waulah muga tansah eling emut bekti dumateng Gusti Allah. Ning bligo karo waluh menika nggih panyuwunan menjang menawi sampun dewasa awit putra menika nggadahi kewajiban menawi sampun balik utawi sampun dewasa tansah bekti nindakaken piwulang suci agami ingkang dipun rasuk. Menika saged simbah-simbah rumiyin anggenipun maringi menapa maringi tuntunan utawi menika minangka donga menika dipun lambangaken kanthi bligo lan waluh. Wonten jajan pasar wujud werni-werni wawan ingkang padatan menika menami wonten toko buah menika mboten wonten. Dan sebenarnya wonten peken menika werni-werni wawan sing ora patek terkenal niku meniki wonten. Dados menika ugi wujudipun setunggal lagi kagem sedekah cih norau syukur sing nong utawi bapak tani ingkang menapa ingkang nanem ceplukan kok ya terus ditukoni rakit tangguh pirang kilo sedekahipun Pak Min sak keluarga Mas Ajiasa Pak Sri Kestining menika rata sing tani niki wau sing nandur bligo ya payu ya di paringi sedekah lajeng polo-polonan polo gumantung polo gumandul polo kesimpar polo kependem menika ugi wonten sedaya krentul ya ana napa-napa malih niku sedaya kunjang keping makna ingkang kaping kalih menika minangka nglenggana bilih titah menika mboten wonten ingkang sampurna sinaosa sedaya sampun rinantam kanthi sae kanthi permati ewa semanten tasih wonten kemawon kekiranganipun. Ibu-ibu menawi tindak peken mlebet peken artane cekap pun tumbas napa-napa kadang kala kok tetep ya ana siji sing lali. Lah menika limrah jejering titah jejering menungsa menika asring utawi mesti kemawon wonten kekiranganipun mboten wonten ingkang sampurna mboten ate lepat. Nggih sampun purna Mbak Lady kula wau gantos busana badhe nindakaken upacara pantes-pantes. Kula suwun ing mangke Bapak Ibu menawi kula nyuwun prisa mangke badhe ngagem busana kaping 7. Nomor setunggal dumugi nomor 6 mangke menawi kula nyuwun prisa menika sampun pantes menapa dereng kepareng menawi setunggal dumugi 6 panjenengan ngendika dereng pantes. Nggih mangke ingkang pantes ingin nomor 7. Nggih, ngaten nggih. Monggo badhe pun purwakani dening Bu Fitri. Nggih, menika kain cuwiri nggih, cuwiri. Menika ya gek napa badike batik tulis nek tuku ya mesti duwite ora sithik menika. Cuwiri. Nggih. Gadai makna ingkang agem menika nggih pinaringan derajat lan pangkat. Lajeng menapa? Nggih namung kain kemawon ingkang inggil boten gantos nggih. Menika kainipun sae sanget gek larang. Kula nyuwun pirsa Bapak Ibu ingkang rawuh menika sampun pantes menapa dereng dereng plotrok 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 plotrok
urung pantes kok Mbak Lady. Menika cuwiri. Salah segipun badhe pun nagemi. Sinjang tawi kain motifipun sida mukti, sida mukti. Mugi jabang bayi ing tembe kagungan utawi pinaringan kamukten mukti wibowo. Menika pun lambangaken kanthi kain sida mukti. Kula nyuwun pirsa, Bapak Ibu menika sampun pantes menapa dereng? Oh ya rung pantes e, nggih plotrok plotrok plotrok. Dereng pantes Mbak Lady. Nggih, ganti liyane. Amangka ya iki mau sida mukti niku kek badhe tulis. Niku regane ya dhuwur. Nah, sak menika ngagem sinjang motif batik truntum. Telnik-telnik menika padatan dipun agem tiang sepuh menawi nembe kagungan kersa mantu. Menika pangajabipun ponang bayi ing tembe kagungan budi pekerti ingkang luhur. Pun agem dening Mbak Lady. Sampun pantes menapa dereng? Dereng pantes Mbak Lady. Nggih, plotrok-plotrok, nggih urung pantes. Nggih, kula pun sampun kaping 3. Nggih, salah sengipun ingkang kaping sekawan. Nah, menika kain Wahyu Tumurun. Nggih, Wahyu Tumurun. Pangajabipun ing tembe monang bayi kagungan kawegigan pinter sak kabeng kabecikan. Nggih, kula nyuwun pirsa malih ingkang kaping sekawan menika Mbak Lady ngagem Wahyu Tumurun sampun pantes menapa dereng? Oh, dereng pantes ya Mbak Lady. Nggih, plotrok-plotrok. Urung pantes. Kaping gangsal. Menika sinjang utawi kain situasi. Situasi mugi pinaringan sifat welas lan asih. Kaping gangsal kula nyuwun pirsa malih, Bapak Ibu sampun pantes menapa dereng menika? Dereng pantes luwih seru meneh iki lho. Wong dereng. Kaping 6 menika sinjang utawi kain motif cakar. Cakar, nggih. Cakar ki ya ben pinter ceceker, ya pinter golek pangan. Nggih, nomor 6 kalau mau menika. Ingkang pun ageng Mbak Lady sampun pantes menapa dereng? Dereng pantes Mbak Lady. Nggih, copot meneh, patrak patrak patrak. Nah. Ingkang kaping 7. Wah menika sinjangipun prasaja. Lurik lasem. Lurik menika agemanipun para kawula. Dados prasaja kemawon. Pangajabipun ponang bayi minjang kagungan sifat prasaja ning sembodo. Ngagem menika ingkang kaping 7 sinjang lurik lasem ingkang prasaja menika dos pundi? Mbak Lady sampun pantes menapa dereng? Sampun. Alhamdulillah. Bahkan nyoto kalau mau dipunagemi ingkang sarwa awis sami ngendika menawi dereng pantes sak menika ngagem ingkang sarwi sarwa sarwi prasaja malah sampun dipun menapa dipun aturi menawi menika sampun pantes. Pantes-pantes sampun purna salajengipun. Badhe katindakaken
luaran janur menika ing mangke kagem pun agem kendit dening Mbak Lady, lajeng mangke dipun potong tapi dipun tigas dening Mas Ajiasa ngagem duwung brojol. Nggih, duwung brojol menika mboten wonten lukipun. Lajeng ing pucuk menika dipun paringi kunir. Nggih, kunir menika cara sak menika antibiotik. Dados menika supados menawi ingkang kagem nigas menapa menawi bayi lahir menika ari-ari menika nggih wonten antibiotikipun menawi cara rumiyin dereng wonten yodium utawi sanesipun menika ngagem kunir. Mas Ajiasa mangke ya nigas janur nggih lebih pun naturi aran dening Bu Fitri bar nigas janur mangke terus nyampar kendil ayam lajeng mlimpangke ngawit gedang nanti itu jese. Nggih, monggo. Kulaturi cecawis siap-siap. Sedap. Calon bapak saking punang bayi Mas Ajiasa. Badhe nindakaken upacara luaran. Nigas janur. Ingin kagem kenditan ingin garwo Mbak Lady. Bismillahirrahmanirrahim. Lancar. Sama pokoknya. Layu sekata. Terusnya diguak. Tinggal Melayu, Mbak Lady ngaturin ke garwo. Petok, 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 petok. Mana Mbak Lady? Sing seru, sing seru, sing seru. Ngudak rakrungu. Rasa gomek is ben. Petok, petok. Mas Ajiasa mireng buatan dipetok ke garwo. Kukuruyuk, ngono dong. Ah, kukuruyuk gak yo nyedak. Garwane sarep babaran. Menjadi suami siaga kudu nang ngendi-ngendi HP kudu siap ngono enak ya. Mas aku wis kroso iki ya ngono kudu ndang cul mangsul. Nggih sampun lega tinengganan ingkang garwa Mbak Lady. Mila salah setunggaling kekiyatanipun calon ibu ingkang badhe nglairaken bayi utawi putra menika menawi katenggan dening kakung. Mila wonten jenang baru-baru menika limbabar wong loro ling ayahi ya wong loro wong iso duwe ngono kuwi ya merga pakartine wong loro. Nggih badhe kan tindakan brojolan menika tegan gading ingkang sampun dipun gambar Arjuna Raden Arjuna lan ugi Dewi Wara Sembadra. Menika mangke badhe pun brojolaken lajeng dipun tampi dening calon mbah putri. Nggih, pun tampi dipun tadangi wonten ing ngandhap ngagem lendang. Nggih, lajeng mangke dipun udang. Thank you.
Nggih. Siap-siap mangkih, ampun ngantos dawah nggih. Bu Min, Bu Tri anggenipun nadangi nggih. Boleh linibake nek wis Bu Tri wis siap. Nika ugi panuwunan supados ing minjang punang bayi saged nairaken kados menika lair lajeng pun tampi dening ingkang eyang. Monggo Mas Aji Asa. Nggih, alon-alon mawon. Tampi Bu. Oh, ingkang pun suwun ngaten menika menawi bayi lair menika ndang nangis nggih menika lega nek nunggu mau bukaan siji itu kan 10 lah. Nggih jumeneng Bu. Jumeneng. Wis putune lahir di gudang Bu. Nek kira-kira ben bubuk niku le gudang piye monggo saya kelingan apa ora ora saiki ming gudang Pak Min terus. Tak lela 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 ledong cup meneng putus bak ayu de Bumin amin muga besok lahire kaya Woro Sembodro putri nggih salajengipun mboten kantun menika Bu Umi calon Mbah Putri ugi. Menane sok nek kagungan putra aja mung siji ya tambah latine ben adil. Nggih Bu Umi ugi badhe nampi tegan gading ingkang sampun dipun gambari Raden Arjuna monggo. Nah pun tampi dening Bumi lajeng pun gendong oe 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 lali ya oe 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 sampun pun emban lajeng pun kudang Bumi mulai kagungan putra kakung menika nggih Bu nggih. Jadi lain warna-warna kok ya piyai ngutang ki ana sing tak enang-enang dhewe tak. Sing bagus-bagus dhewe. Nggih, sak sampunipun menika lajeng mangke menika ponang bayi menika pun leremaken wonten ing patunggon utawi wonten kamar. Mangke dalu pun keloni Mbak Lady kalian Mas Aji Asa. Nggih. Nggih badhe dahar kembul menika Mas Aji Asa kalian Mbak Lady. Nggih badhe pun pilih ingkang wujud jenang-jenangan, nggih jenang procot. Mugi lairipun punang bayi minjang procot. Gampil. Cepet. Selamat jangkep. Nggih, inalnya seronok ya mawon panyuwunan donga lairipun ponang bayi ingkang putra minjang kinaringan lancar gangsar. Amin. Ugi dahar rujak sepatus seger sumyah kepaing kekiatan ibu ingkang badhe nglairaken ponang bayi ketah nggadahi sarira utawi menapa
raos sehat seger. Milo ketah dahar ingkeng kebak gisi. Antawisipun menika wonten ijem-ijeman. Ugi woh-wohan ugi wonten. Winastan empat sehat lima sempurna. Dedaharan ingkang saya kagem calon ibu, ugi kagem ponang bayi ingkang tasih wonten ing kandutaning ibu. Milo kedah pun paringi asupan dedaharan ingkang kebak vitamin lan gizi. Ngikuti petarangan kalau mau keris ingkang dipun lagem Mas Ajiasa kagem luaran kalau mau dipun bucal menika wonten ingkang pikantuk utawi ingkang nemokaken menika baripun tebus wonten ingkang kalau mau periksa nggenipun bucal Mas Ajiasa wonten ingkang manggihaken. Sinten moga pun naturi tidak meriki. Moga Bu. Wah. Iki kerise mau ditebus nggo apa iki Mas Ajiasa? Nilai arep nglairke keris sing dicekel nganti dibuang sak nggon-nggon. Ya pokoke lek piye carane iso caket kalian ingkang garwa anggenipun badhe nglairaken kanyata wonten ingkang manggihaken. Bu sinten asmanipun, Bu? Oh, Mbak Yuli. Nggih. Wah, ditebus 10 juta ejan. Wah. Alhamdulillah. Wonten ingkang manggihaken lajeng duwung kundur malih. Di sak samunipun menika monggo lajeng badhe ngukuti petarangan. Nah, mangke sarengan kalian Bu Tri saha Bu Umi menika wonten ing patunggon menika petaranganipun lajeng punang bayi ingkang gambaraken kala wau cengkir gading ingkang ginambar Raden Arjuna lan Dewi Woro Sembodro menika mangke badhe dipun keloni ya. Kadya keloni putra utawi ponang bayi ing binjang menawi sampun linairaken ing jagat padang. Thank you.
salah setunggaling sajen ugi panuwunan dhateng Gusti Allah menika wonten sekul raga. Menika wonten telur. Teluripun wonten pitu ugi. Nyuwun pinisepuh mendhet setunggal-setunggal ngraga. Dados menawi setunggaling ibu ingkang sampun lairaken menika normalipun ari-ari sampun medal. Namun kadang kala tasih wonten ari-ari ingkang dereng medal menika dening dokter utawi dening mbah dukun kedah pun rogo. Niku mboten pikantuk telat nggih Bu nggih. Nek nganti telat mangke wis nutup malih pun mboten iso metu malah bahaya. Nah menika rogoan. Dados simbah-simbah rumiyin menika mila sampun pinter sangat. Wonten napa wonten rogoan. Menika panjuwunan utawi pepenget. Tasih wonten ugi adat wonten ing Jawa Lanang menika Ibu Tia minangka sesepuh ingkang meratitisaken upacara adat mitoni badhe mecah menika naminipun rujak nggih. Rujak menika pun wadahi napa bu naminipun menika layang. Layang nggih menika pun pecah nggih wonten jawi niatipun sak cepet-cepete le mecah iki isih cepet lahir jabang bayi procot lanang gelem wadon gelem lanang arep wadon arep watone slamet. Ngasto rujak Ibu Tia ji pun pecah bismillahirrahmanirrahim sak cepet-cepete nggone mecah iki luwih cepet laire punang bayi lanang arep wadon arep watone slamet. Sangsaya dalwararas abyarasana ting lintang kumedhak titi sunya madya ratri lumrang gandaning puspita karena ning putianiro sang tuwi coro mrengengem manungsung sarining kembang satian dawet dodol dawet kalau wau para tamu sampun katuran arto ingin ngewujud kreweng dawet dawet yo monggo bantu mbak si monggo dilarisi dawete seger dawete legi bakule ayu sing kakung ya bagus
Mas Ajiasa kalian Mbak Lady. Monggo dawet-dawet. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu dawet ayu. Sing dodo nggih ayu lho niki. Monggo. Monggo sami pun narisi monggo. Monggo bapak-bapak. Saking Joho Lanang, Mas Ajiasa kalian Mbak Lady. Beli dua gratis satu monggo. Ah. Kamongko le tuku ora nganggo dhuwit 50.000 utawa 100.000. Cekap ngagem kremeng ki mawon. Sami pun tumbas sih, yuk dah ditukani dilari sih, bakule. Dawete, dawete, monggo. Lut, lut. Kesel orang gue kesel kanthi ati sing bungah apa meneh bakal nampa nugrahaning Gusti Allah kang wujud putra putri ponang bayi aturan undut piyambak gratis merasa nganggo duit rasa nganggo kreweng. Nah, sasampunipun satian dawet badhe kekalihipun badhe ngetang asilipun gandeng apa wae ing urip bebrayan kuwi kudu transparan nggih kedah terbuka antawisipun kakung lan putri pemetune pira ayo diitung bareng-bareng dinggo kamulyaning putra putri kabeh monggo pun etang sesarengan Mas Ajiasa Mbak Lady. Bismillahirrahmanirrahim. Kula etang nggih bapak-bapak lan ibu-ibu. Nggih. Monggo, Nduk. Sak yuta. Sak yuta.
limang yuto, sepuluh, telung puluh yuto, seket yuto, satu seket yuto, limang atus yuto, bapak-bapak ini sampunan. 500 juta. Kuwi kuwi. Oh, tese kata. Tolong tolong melihat ngono, Kak. Nggih, tese kirang sekedhik. Oh, nggih. Wah, akeh banget hasilnya. Pokoke 2 miliar. Nah. 2,4 miliar. 3 miliar. Oh. 3,5 miliar. Weh. 5 miliar. 10 miliar 500 miliar 3 triliun. Wah, lho. Kuwi mau sing gedhi banget. Nggih. Dipun syukuri. Alhamdulillah. Minangka kipanuwunan amrih kacekapan Dono Boko Wastra, kacekapan gesangipun Mas Aji Asa Mbak Ledi yang ini pun beberayan keporo turah saged kagem tindak wontening tanah suci Mekah lan ugi sumrambah kagem poro sanak sederek saged paring pambiyantu dumateng tiang kathah. Amin. Sang janing poro rawuh kakung putri kang winanting pakurmatan purwo matio dumugining wasono laksitaning upacara adat mitoni utawi tingkepan tumrap calon ibu Mbak Ledi Wahyuning Ratri sarjana akuntansi garwanipun Mas Aji Asa Lelana Buana sarjana matematika sedaya wau kinaryo panuwunan nyenyadong sih pitulunganipun Gusti Allah lumantar adat tradisi budaya ingkang sampun dipun tindakaken dening para sepuh. Mugia pinaringan kawilujengan ngantos dumuging tembe lairipun ponang bayi lan kekalihipun saged gula wendah amanahipun Gusti Allah menika dados putra putri ingkang saleh salehah bekti dumateng tiyang sepuh kekalih dumateng eyangipun dumateng nusa bangsa lan agami. Amin amin ya robbal alamin. Kasih reroncen upacara mitoni Mbak Ledi Wahyuning Ratri wonten kepareng Bapak Haji Jastono kepareng mandigani donga panyuwunan wekdal sasana katur Bapak Haji Jastono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wonten ing acara dalu punika kaanggep sampun paripurno terus sedaya panipan menapa dene sanipan ingkang pun aturaken menika saestu pun ijabah dening Allah Ta'ala ingkang menika keranten sampun wekdal sampun dalu. Monggo wonten ing dalu punika kita tutup sarengan lan kita nyuwun dumateng ngarsanipun Allah Ta'ala mugi-mugi menapa ing dalu hajatipun Bapak Min soho putra lan Mbak Ledi lan Mas Haji Asa anggenipun nampi sing pangeran soho amanah saestu diwon pari gampil ing sedayanipun
lan ing samangke sampun lahir pun paringa putra putri wayah ingkang solih-solihah. Mituhu dumateng ingkang sepuh bektos dumateng pangeran lan migunani dumateng nusa bangsa masyarakat umumipun. Monggo saderengipun kita hadiah Fatihah kita hidiahkan dumateng ingkang bersangkutan Mbak Lady. Mugi-mugi paling kesehatan, paling kesabaran lan ingkang sae ing sedanipun. Ala hadiniyah walikul yardin solihah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa lirrahmani. Amin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa radiyallahu tabaraka an sadatin ashabi rasul ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yawfi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambai ambil sultanim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad suratan tunjina biha min jamilun al-afad wa taqadir min hajat wa tutahirun nabi min hajat wa darqa'an derajat wa tubalighun nabi asur khayat min jamilun khairati fil hayati ya kabir rahman ya hamar rahimin. Allahumma balir awsi misla quranah min kamil aziz ya almin asyutim wa ila hajati bawa min suratam. Allahumma aftah alaiya matika wa asuru alaina rahmatan wa dhakirna wa lajjanan aibram. Allahumma innaka afuwwun ya Allah ya Rahim ya Rahim. Allahumma aulati min ahli ilmi wa ta'ati wal ibadati wa latan min dhair. Allahumma inna dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Allahumma ya Allah. Allahumma ja'al aulati min ahli ilmi wa ta'ati. Rabbi hab li minas solihin, Rabbi hab minas solihin. Rabbana hab lana azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Fa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbil izzati nasifun wa salamun salim walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenging panuwun katuraken dumateng yang minangka pakurmatan Bapak Haji Jastono ingkang sampun pareng mandhikani donga panyuwunan katujokaken dumateng calon ibu Mbak Lady Wahyuning Ratri. Sangjaning menawa rawuh kakung putri ingkang minangka pakurmatan kinarya wujud raos syukur keluarga Bapak Min Suratno, Ibu Tri Wahyuni, ugi keluarga Bapak Sri Gastining Lelono, Ibu Umi Fauzia lan ugi keluarga Mas Aji Asal lan Abuana lan ugi Mbak Lady Wahyuning Ratri. Bapak Ibu katuran tumuju wonten ing Panti Bojono. Oh nggih. Menika miyosipun mriki kepareng resepi pasugatan, monggo sinaosa sampun radi dalu. Wis jam 09.00 kagem dahar tasih sekeca. Monggo Bapak Ibu kasuwun tumuju wonten ing Panti Bojono kepareng resepi pasugatan. Ingin sampun kacawisaken dening keluarga kanthi martu martikaning penggalih. Sumangga. Ugi kuing panuwun katuraken dumateng para kadang para-para namung kalih menika. Saking Fitri Maheswari. Ibu Fitri lan ugi Ibu Winda ingkang sampun kepareng meratitesaken laksitaning upacara siraman mitoni utawi tingkeban. Mbak Lady Wahyuning Ratri, Mas Ajiasa Lelana Buana, ugi kenging panuwun katuraken dumateng yang minonteng pakurmatan Ibu Tia minangka sesepuh ingkang meratitesaken upacara mitoni dalu menika. Ugi kenging panuwun katuraken dumateng
Ibu utawi Mbah Surajima, Mbah Suharni, Mbah Sumarseh, Mbah Mahani, lan ugi tentu kemawon katur dumateng sedaya ingkang rawuh Bapak Ibu ingkang sampun kepareng-paring paseksen ugi paring tambahing tunggulan pangestu katujuaken dumateng calon ibu ingkang nembe ngandhut Mbak Lady Wahyuning Ratri saha calon bapak Mas Ajiasa Lana Buana. Kulo Budi Sutowiyoso mbilangin kulo ndherekaken laksitaning upacara wiwit purwa madyawasana pinanggih kekirangan kalepatan nyuwun gunging pangaksami alhamdulillahirabbil alamin billahi taufik walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.